Matur nuwun panjenengan tasih mirsani pawartos Basa Jawi Yogyakarta. Para pamirsa Sanggar Seni Budaya Jawa Ismaya Silo Imogiri Bantul dados tunggaling papan srana nguri-uri kabudayan Jawi saha papan gladen seni budaya kados to karawitan engko Gejok Lesung. Kelompok lare lan lare sekolah kathah ingkang nyartani seni karawitan kanthi raos remen saking krentekipun piyambak. Sanggar Seni Budaya Jawa Ismaya ingkang dumunung ing sacelakipun kretek Silo Imogiri Bantul dados jujukan lari-lari sekolah ingkang badhe nyartani gladen lan sinau babagan seni budaya Jawi kadosta karawitan. Wonten ing sanggar menika lari-lari dipun wucal babagan seni karawitan wiwit saking nempangaken gongso tata cara lenggah nabuh ingga unggah-ungguhipun. Pengelola Sanggar Ismaya ugi pamucal Istiantoro maratilaken bilih para pasarto gladen ingkang sepisanan kedah mangertosi tata cara panggenanipun gamelan. Mboten kepareng nglangkai gamelan saha babagan tetabuhanipun kedah pas kalian jinis gamelanipun. Sedaya pawucalan ugi dipun udar ngangge basa Jawi ingkang dados tunggal reroncaning tata cara sinau karawitan. Sedaya wau dipun laksanakaken minangka upaya kangge nguri-uri budaya Jawi lumantar gladen seni karawitan. Miturut Istiantoro, anggenipun mucal seni karawitan menika lumantar maneka werni cara supados lare-lare samsaya remen. Kanyoto ingkang dateng lan nderek gladen wonten kathah kelompok saking lare siswa SD dumugi SMA soho masyarakat. Takunipun menika ngaten, tetep boten wonten pembayaran, boten wonten napa-napa, sing penting saged mlempak lajeng ngungelaken bangsa. Piyambakipun remen kula pitados mangke niku sinaosa wonten SMP sampun boten nutuh menika suatu saat bebilih mangke tasih nol jadi remen paling api paling ge uri-uri ya angkane angkane itu ya Istiantoro negesaken bilih wontenipun Sanggar Ismaya menika ingkang baken saged nuwaken raos remen lan tresna dumateng seni budaya Jawi. Kepara sageta samangke dados pengrawit ingkang temen lan sae. Saking saperangan kelempaan lari-lari menika kanyata kathah ingkang nderek gladen kanthi saking greget lan krentekipun piyambak. Menika nggambaraken bilih lari-lari pancen sampun remen kalian seni gamelan utawi karawitan menika. Sapirangan kelompok pengrawit ugi wonten ingkang sampun tampil pentas ing sawetawis adicara ing Bantul lan Ngayogyakarta. Mekaten Margo Laras caos palapuran saking Bantul.